maca tulisanmu rak krasa neteso ing pipiku upama tanganku dadi suwi mesti wae aku uga enggal bali ning kepiye meneh marga kahananku sayu antenono tekaku lek tograt asik selamat bergabung di kami tadi asik pengen turu angel marah ora kanyo kapato sawetara pengen weruh percaya aku kuatno atimu sayu antenono tekaku upama tanganku dadi suwi mesti wae aku uga enggal bali ning kepiye meneh marga kahananku sayu antenono tekaku Mas Rianto tekaku nggih matur nuwun Pak Noto nggih menika nggih Pak Ladu wis